ditata sendok cangkire panas kebul-kebul nyambut tenan wedang rondene peteng remeng-remeng manis-manis pelayane sedereng apa terus sing dipikir kok ora rumangsa semane bakule gawe bingung atiku lirikane duadu jalari mriyang awakku iki piye iki piye iki piye sedeleng potro sing dipikir kok ora rumangsa toto cendok cangkire panas kebul-kebul kok nyablak tenan wedang rondene weteng remeng-remeng manis-manis pelayane santeleng potro ngasir ora bisa nggawa bingung hatiku lirikane duadu jalari mriyang awakku iki piye sedereng potro sing dipikir kok ora rumangsa warungnya dibuka biar ditoto cendok cangkire panas kebul-kebul kok nyablak tenan wedang rondene peteng remeng-remeng manis-manis pelayane santeleng potro ngasir besar ora bisa nggawa semane bakule gawe bingung hatiku lirikane duadu jalari mriyang awakku iki piye sedereng potro naksir ora bisa gawa Assalamualaikum
salam ulo salam Kunjo poro agung sederek kaulo Ing mriki sedaya perlu amriksani dumateng kaulo Latihan rupa ngrini rupa amadeni Latihan rupa ireng kata ingkang remet Mila kula niki saged dugi mriki sebab kiti bali kaliyan warga mriki Lalu arah-arah kanggo hiburan supaya tegak sapa bisa aman Ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda Ayo simbah-simbah ing dalem ibadah sebab umurira sampun boten tambah Katon sampun cekap lagu-lagu kula mbok menawi lepat nyuwun pangaksama Wajib dilakoni tuntunan kang ana limo syahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadat salat zakat poso haji lamun kuwasa Jamane wali songo nyebarke agama Islam ingkang mulya uga direwangi rekoso lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya marang kang maha kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana limo sadat salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadat salat zakat poso haji lamun kuwasa Laskar ibadah iki. Laskar Rimba Jamane wali songo nyebarke agama agama Islam kang mulya iku ajarane wali songo lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya elek marang wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadat salat zakat poso haji lamun wajib dilakoni tuntunan kang ana limo syahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa
Pas kereta lagi. Rauman tenan. Betul. Atur para kanca atur pambagya dhumateng para rawuh sedaya katuran nuwun sanget ing rawuhnya ing pakebalan ing atur punika mugi Allah ingkang maha kuwasa kersa paring witata Bapak Ibu sedaya padha bahu pikiran tenaga sarta bantu lawan jiwa raga mugi Allah ingkang maha kuwasa kersa paring dada kita sesuwun dhumateng pangeran sagetana tepi kewajiban dewe Gusti Pangeran ingkang kasebut ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan keutus dening Pangeran. Mas Bedel lagi. Mas Bedel. Sing mburi dhewe kasih paling beda abang kuwi. Gede lengan. Saprene nggonku ngateni janji prasetyane ati kadung tresno pring sliramu dong ayu ra eleh dina lan wektu ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan senajan masamu anggadang aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu tak ati-ati cobi jar semaya wae aku tresno karo kowe tegane atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyendek sliramu ngending sliramu ukuran ning tresno kudu bondo nanging lungiting asmara saprene nggonku ngateni janji prasetyane ati kadung tresno ring sliramu
cahayu reling dina lan waktu ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan najan pengetan saangkatan aku sabar yen sliramu ra kelingan wong bagus tak anti-anti cobi semaya wae aku tresno karo kowe tekane atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyadeng sliramu ukuran ning tresno dudu padha nanging rugi Haus. Mas Pendel lagi. Ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pamuda Sebab lagu iki kanggo maringati peron kanjeng Nabi Muhammad kang suci lan kabeh kancaku yen pinuju laku kudu lagu-lagu kancane bersatu Ojo sesukaran kudu sing aturan muda kaya kewan mong rebutan pangan Ojo padha melo aku ingkang jaga kancane pemuda sing rupane ala najan rupa Allah nanging rasa boto mula dipilolo kancane pemuda lan wale kaula dateng para reksa pun sami nyacat mangke damasian lan wale kaula dateng para pirsa ampun olo-olo awet tunggal bangsa kados sampun cekap lagu-lagu kula manawi lepat nyuwun pangapura Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali.
bersama memperingati, maka mari kita bersama memperingati oleh kaum Islam pemuda lakukan pemudi. Jika tidak hormat akan dapat godok besi. Jika tidak hormat akan dapat godok besi. Tetapi yang hormat diberi amal kang suci. Sopo wong urip kang ora gelem peringati. Sopo wong urip kang ora gelem peringati. Maring merotiro Nabi Muhammad kang suci. Besok yen wis mati dicemplungke ana ing geni. Besok yen wis mati dicemplungke ana ing geni. Kang aran neraka salawase ora ganti. Kados sampun cekap kang kados atur kawula. Kados sampun cekap kang kados atur kawula. Kula badhe gantos sitaning urip nang donya. Pramila yen lapat nyuwun kenging pangarsama. Pramila yen lapat nyuwun kenging pangarsama. Sedaya prakanca laskar ribat. Janur gunung gede malam minggu kok ngalamun. Biasane sore-sore wis diapeli. Mangan timun dek, mangan timun jo dicampur sabun. Timbang ngalamun luwe becik ngalipur ati. Malam minggu yo mlaku melu aku nang simpang lima. Rame karo kancane endah ing kutha Magelang ana ing wayah sore. Semangkel kebancut ditinggal lunga. Janur gunung gede malam minggu kok ngalamun. Biasane sore-sore wis diapeli. Mangan timun dek ojo dicampur sabun. Timbang ngalamun luwe becik ngalipur ati. Malam minggu yo mlaku melu aku nang simpang lima.
magelang ono ing wadi sore ukir-ukir kayune cemara ayo ro sing dipikir nang ati menggawe lara saka pecel sate kerang nasi panglima iwas makan cepel mongati tinggal lunga janur gunung gede malam minggu kok ngalamun biasane sore-sore wis diapeli mangan timun dek mangan ojo dicampur sabun timbang ngalamun luwe becik kali pora ati malam minggu dek malam minggu yo mlaku melu aku nang simpang limo Ning simpang limo rame-rame karo kancane endah ing kutha Magelang ono ing wadi sore diukir-ukir kayune cemara sing dipikir nang ati menggawe lara saka pecel sate kerang nang simpang limo ayo mong iwas mangkel kepencut ditinggal lunga malam minggu dek malam minggu yo mlaku melu aku nang simpang limo rame-rame karo kancane endah ing kutha Magelang ono ing wadi sore diukir-ukir kayune cemara ayo ro sing dipikir ning ati menggawe lara saka pecel sate kerang nang simpang limo ayo mong sing dipikir cepel among ninggal lunga janur gunung gede malam minggu kok ngalamun biasane sore-sore wis diapeli makan timun dek ojo dicampur sabun timbang ngalamun luwe becik kali por ati Nggih, cekap semanten kemawon atur Pak